Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos ceritanya aku kongkon ngunjung karo Andi Darpong bos. Lo bos nih pawon bos. Kopi. Kopi kabeh. Papat. Karo Wes. ya ke wong pira kok mek kapan tok? Yo tek wong papat kok. Ditung kabeh kok. Ya sing loro ning njupuke loro 6. Lah ya ditung kabeh wong 6. Piye? Lho kadene 6. Urung. Urung. Kopine stoke pahit. Ya. Lah, kopi jam dhisik ya pahit to? Gak sitoke. Stoke teh wis. Yo ora ro kok. Oh, tak kon Seneng kok nyoba kopi. Akeh lagi bar ngombe kopi yo ora ro. Iya ya. Kapan ya wis enak ndak segon iki. Santai to, penting ngopi sik. Terus bos golek wong goreng-goreng ning ujung lho. Loh. Siti. Apa tetanggane iki ditolong nang. Lho. Lah ini kok dibangke ya yo. Mbok dhewe kadang dosi ning kono. Kuwi ya? Kuwi ya kadang. Kadangnya dosi kuwi ya? Yo. Delok. Lah kadang dhisik kono. Yo yo. Depan wedhus iki. Bodo pepe wedhus kok. Amit blek ya. Langsung ana opan-opan. Ndi tau dosi. Oh, wedhus iki. Lho, dosi Darpong. Oh. Ngene combor garing ya ora di nganu iki lho. Iya. Iya. Iki combor apa-apa lho kok. Kok yang ngene iki lho. Lah ya combor kok ngene lho. Kalau tawahe modele tangkeme Iya ya. sensor sitoke mesti kok nang arep nyamat. Oh, combor sampai garing ngene kok. Iki ya padha wae. Ke padha Darpong malah. Ndase Darpong ae lho. Iki lho. Ana beda. Iya, iki bos wong. Ana bos iki disuruh Darpong ujung. Wis mlebune pawon sik iki. Wis biasa ngene iki. Pemae dhewe. Iya, ya, wae. Mantap, bos. Ringan. Paiman. Yo, mantap pincis. Yo, sedope. Dikit kopi, bos. Ini pincis, bos. Live, bos. Di. Oh, live, bos. Dipakan di. Wis ngene bos, serta niki dikongkon munjung karo Darpong aku Paiman Bujek Bogor. Lah mama. Piye to mak kok ngono ae kok. Kita pasang di gitu kok. Itu njus kote rumateng. Edak ya, Bro. Oh iya lagi digodhogno, bos. Tapi wae ora mateng. Yo. Tawa sing goro-goro nduk parat. Kok ngono. Mak wit teh kopi, Mak? Kabong lo pisan. Yo, teh.
Teh tambah stok mama. Ya. Ini bungkuk-bungkuk itu. Akeh ki lho orang gelap. Ya. Ini potong rasanya. Ya kok ben masuk dhewe. Ya. Tak cepak lagi. Bang anu pecah e. Ya iya to kok sok. Ora orang sing gede lho. Yo kan es paling ngono. Yo kan anu apa es batu. Es batu. Gonku ning omah yo kata Iki es sing batu. bikin kopi. Yo ngono gonku. Mbak Siti. Aku yo anak. Orang kuwi yo nggo apa. Lah kok Oh, gitu. Bu. Gak enak sih. Nah, iki wae munjunge darah kene nang kene. Munjung. Kayaknya kan. Lah dubaneng wis. Nek kurang saiki. Oh iya. Dumbane kok terus anak sing ngono. Oh ya wis. Rada nongo karo telagan diban. Ya. Nunggu bos, wong munjung lho. Apa tungguan iki? Dandang. Dijemurno kok kon keri. Kilo. Kayak bingung aku. Iya sabar ae ta jenenge wong ne pawon kok. Kalem ae bos. Ini bos wong munjung ki ra wame menggol. Sini ki bos. Goreng tang. Wes. Mau mantap wis sarapan sambel tomat mantap. Apa ngapura didoi rek ya anu rek ya wong kan mati goleki. Kowe ngono. Tukang kopi bro. Rek sapa? Rek dhewe, Pakde. Iki dagangan ya. Lah kok dagang piye kuwi lho kok. Lah piye? Wong rong rabi kene dagangan. Ya. Ah, lek ngomong salah apa bener? Betul. Aku juga cewek marai. Lah iya, ya mau pek mantu. Masa ra duwe anak edok. Lek Rabi ya. iki teko serabi abis iki lho. Lah wong mantuku kok jerene kelas SMP kelas piro Mbak Sam jere? Ya ora ro kok. Ya ora tau. Ini anak wedok ayu men cilik kelas piro jere. Aduh, wong mantuku ya aku. Iya aku ora ngerti to tak kira cik bocah ya. Yo teko Pak Derisal disauri kelas 3 SMA. Tak ora roh lho. Arep piye to tra jenenge wong suwe gak tau ro kan ya beda to. Dari Rizal saiki gede lho, Pak. Gak nyoro. Risale sing kaya. Ya anakku sitok dadi mantan di bojone ndek ingkae to. Anakku lak sitok tok to. Kowe lek ndi to kowe? Mulai redo. Tak kira cik bocah lho cik Lah dhisik dhek bocah kowe yo saiki wis 20 tahun kok. lawe taun kita ora ngerti kok. Aduh. Iki anak wedok kelas piro aku ngono ya. Ya anak wedok kelas sampai kelas piro jere Dek. Lah ta potongan cik bocah e. Ya iya terasa cek cah cilik kok ya cek bocah. Oke umur piro? Umure kan wis 20 kok. Lawe Masa serap. ndak umur 15 rabi. Ya wis 20. Kene seumur 42 payu e kok. Kene sing umur 40 rong payu. Kok melas men. Golek terus kok nek gak oleh lho. Iya golek terus ora oleh. Ta jenenge judul ora ketemu ki. Dene ro ketemu, Dik. Sabar, Bos. Sabar, Pin. Iya. Sumini ae oleh wis oleh jodoh kok rabi kok. Iya. Aku kono. Sumine entuk jodoh. Lah iya. Ya kabeh iki kan cik purs cik. Barengane sapa ya? Ya bunyi bubaan lho ya, Dik. Heeh. Sabuan tenan. Enggak buan. Pas ngene iki, Bos. Ragung. Oh, barepe Habis tenang sabar satu saat
oleh jodoh. Wong wis padha rapi kabeh sing kene iki ya urung. Itu tenan. Jadi wis tau jak rene deh. Wangel ya golek bojo ya. Sulit golek istri. Nah wong itu ya cepet. Apa? Wong itu Wong edok cepet jadi. wong lanang ya Ya budrek. apa? Budrek. Ya iya tau mikir sak ngisor-ngisor ki wis bodho rabi kabeh duwe anak lho. Lho masa apa itu? Heh? Apa iku? Angel jadi. Wangel Pak Kadi. Iya. Pernah ketemu jodohnya kok. Ya aku pernah konggel Pak Kadi Cik. Sulit Tahu jadinya. le Sam, tak golek to. Hmm. Lah piye? Orang wayahe kok. Kurang jodohnya ngono iki, Guys. Lah iya. Jodohnya, Guys. Aku sabar ya Pak Kadi. Kalau berselame wis. Anu jenenge saya mantune iki. Tak kira ke anak itu. Sampeyan to. Heeh. Bokero anak iki to. Iya, anakmu kelas piro? Di bojone Reza. Kau wae dikira di sekolah ngene. Lah yo to, gak ngerti yo. Gak ngerti nek kenalane bisa. Nggih. Suwi. Bukan dike sehat to. Wis padha mbok aku yo alhamdulillah sehat to. Akhirnya aku ya anu gombok apa anu garing ngono kan. Yo rene yo wis bakal diben. Nah, ngapene ya Iya, mbak mungkin bisa kan. wis ora apa-apa, penting sehat kabeh. Nah, Bukan dindang sehat. Nggih lara ya. ora mae. Wis padha blik. Wis ngene Bos, vlog pagi hari ini Bos. Saya disuruh kunjung gone Andri. Wis pagi hari ini aku absen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.